teko, Bos. Anu, aku megak kali nyanti-nyanti kok, panggah tak sawang kene tak pantau terus kok ben aman sapi-sapine ngene iki. Teh, lek ngono ki tak koni kowe iki jos. Aku manut awakmu ketuane awakmu nyil. Teh, cilik ngarit yo salah kaya Ren. Ya lumayan nyil. Ki nggih sampai kok sore cukup jan iki. Tapi nggih persiapan yo dunia enek-enek banget. Ngene iki lho, anak buah teladan iki. Planet. Lho. Ngarit segep aku. Wis gatel kabeh. Bosek yo ora rene yo. Saya rene bos emang. Urung. Walah, Paling aku rawani mikir nyanti-nyanti kok mau seneni kok. Beh aja. Lho iya. Kowe khusus nunggu sapi sampai hilang. Apa enggak ngamati nek kene nyil. Nek lalere tak cablek, tak lus-lusan ngene. Sik. Lek perlu kuwi kene tumane petanono pisan. Lah ya tak petani, tak omongi sik ketuamu jek ngarit ta ngono. Wakili aku nek kene. Aku cocok jadi ketua. Wah, tenanan tak akoni pintermu kliwat kok ini. Masih ya. Calon mantune Bardolo. Lah julayak to men ngomongne awakmu wae Bardolo. Masa ta Ren? Heeh, ngalem awakmu terus kok. Piye ngelem? Wah, unyil jane cah cerdas, pintere kliwat ngono yo an. Ya lek rumah aku ki tenan aku. Kaya ngomong nih lho. Lah iya. Ngomongne soal desi-desi barang kuwi sama releke wong kuwi ditolak. Desi wong nyil cah cerdas, cah pinter mosok anakku ora gelem ngono barang iki. Ya, jelas. Desi niki karo aku ki wis ngene Ren. Ya sing ulet ki bapake kuwi ya tok ulet. Paling kuwi njajal ngetes awakmu seberapa jauh mencintai putri tercintanya ngono paling. Tenanan kurang. Berarti aku ki terane di-train ngono kaya. Lah, betul. Pinter kuwi jan kliwat tenan kok. Berarti aku kudu sing sregep neh. Lu panggah nu nyil. Oh iya, wis ngene Ren. Kowe iki nunggu sapi kene engko masalah tretong sing ngeruki panggah. Aku ngawasi ki ya. Kowe ngawasi sapi tok. Karo kowe nek tumane titik-titik engko jiguken titilen. Ya. Lah arep nyanti neh. Weh. Lah piye penake prayo ngarit neh to sik kurang kok. Kon jan sregep ora umum pokoke. Biar gitu loh. Jos. Dia kan sarapan. Urung sapa sing nyarapi ya ini. Berarti ya podo. Lah iya. Kok Yang gampang. mampir omahe bos iki kan ono. Ya engko aku tak rono, tapi sih tak balik neh to. Ya. Ya engko awake cukup, nyari cukup. Kakek my bos njaluk sarapan. Lah isu kuwi, mergo sarapan dong enak aku. Bisa. Sik pahit. Pahit. Yo kan nang bidang no. Ngarit neh ya. Heeh. Enggak. Kepopah. Aku ngarit ku tinggal ngalas kono. Lah baleni rono karo Lah mulane kono yo isih sak bentel tas kok. pinter. Calon mantune Badara Ren. Oke, Jos. Bisa maning. Oke, Nyil. Semangat. Semangat. Oke. Mas. Dijogo sing tenan sapine. Cah ndundut. Maksudnya pinter kliwati pinter nek kene dek kono. Dadi kliwat pinter ya ini pekok. Mosok aku kon nunggoni sapi terus. Umpamane wis mandung. Enak golek ceperan no. Golek rosok sik. Ini paling disuwi kae lho. Kok kira-kira nilape boleh aku ndang boleh neh. Dun. Loh, tak kira mambeng iki bodho mulih. Lah kok malah turu ning kene, kek malah singkur-singkuran ki piye to? Tak gugah apa ora ya? Golek tak gugah ganggu. Tapi lek ndak digugah ki disawang ki yo ndak pantes wong bojo kok terus singkur-singkuran. Bu. Tangi, wisawan. Lu.
tangi. Santai yo. Wes lho. Seta, ada iso-isone mambengi bodho turu ning kene iki pendak bodho mulih lho. Aku ora gelem kok ya jak mulih. Wis ora kene lho lek keturunan ning kene. Yo wayahe lek nyatu ndak mulih yo ning kamar kono kok kaya udu omahe dhewe wong kene iki yo omahe. Lah ngono iki gambarnya aku primali ndak penak. Bojomu gugane wange lho, gugan. Ayo, Ora oleh ngono iku kan. sedaya gugan. Tangi. Lulu kon dulang iki lho. Lulu kon dulang. Kira kok dulang ndak doyan mangan. Penak ya turu ki lek ning kene. Nyata ceplok ki ndak cetha kok ora diweki kamar kon turu njaba. Tak sarang-sarang turu ya singkur-singkuran bodohan. Wong jatuhan. Lek musyawarah ki tekan asu men. Kaca mulih ora gelem. Musyawarah apa nah lho sing wis ki ya wis aja diungkit-ungkit masa lalu ki. Lek pengen panggahayem tentrem omah-omahe. Ngene iki tangi turu aku ya ceramah. Dan kok ndak diceramahi bodoh. Unggul negone dhewe. Awakmu ya aja ngono, lek dijak mulih bojomu ki ya melu manut ngono lho. Wis sitok ki ya iya ndak ndek pendirian. Sing tegas ngono lho. Ngantuk kok tegas ini yo ngantuk iki. Ngene iki sujakno kok ndek desi, gambarno lek enek desi, terus desi mulih ero bapak ibuke congkrah. Yo, piyo. Ora oleh gawe bodoh maaf-maafan. Kok meneng ae to? Barep ono piye to iki wong ora kok kegendo ngomong kok. Ya wis tak meneng aku. Sementara aku tak ning kene ya. Aku ki ora kok mengen kowe ndak oleh ning kene lho. Tapi pantese lek disusul bojone iki ya mulih oleh wong kene iki ya omahmu. Wengko lek lari dari permasalahan malah ndak barbar. Aku ki ndak wis lari lho yu. Wis ora nek rasane. Ya jenenge wong omah-omah ki ya ngono kuwi. Wong masak lho kadang kurang uyah, kurang gula, kokan uyah, kokan gula. Lah iki lho yu kurang kabeh. Ya sing kurang dipasne, sing luwih diperbaharui. Wis tak jajal yu nuke wis ndak kena. Makane aku ning kene ae ndak usah mulih ritek menan nek mulih harus dhek rasen aku. Ini lho. Indi no kena lho, ngebeli tin no kena lho. Ora karo gayer-gayer. Mungkin tiba ta sampean? Dak keplese. Oh, lha wong lanang kok kagetan iki lho. Omah Apa ya 4 enek tok. Ya enak. Tung sadu kok. Sahdu ki lho karo mikir apa ngono lho. Wong mah aku biasa kok dadak sahdu. Mikir masa depan lho. Masa depan sapa? Ndek ora lho. Kok gawe motor cekli bareng ngono. Lho iya lho, ben keren lho. Iya.
Nyati tambah kita ngaji lho sampean lek ngono. Sampeyan lepen ning ndi lho? Arep ngarit. Mbok pura penaan kok. Gering jawane. Lha nyapa kok ora tuku wae? Tuku rek wong di dhuwit pirang-pirang dino wis ra dodolan aku. Lha sampean ngarep ndi? Aku arep nganu apa jenenge iki? Goleki berdolo. Nek perlu apa adek golek bardolo ki? Arepe kuwi lho. Wong, kok sanu? Sik to, lek ngomong ki lho orang mari kok Aku arep nuku sapi sak kandange, tapi ki aku ki ngene ki urung roh lho. Wong mangke berdolo ki tak telepon ikat isu ki ya urung jawab lho. Lek kandang iki yo cedhek lho kono. Kono ki kono ndi ya? Udah tak iterne. Jare mau arep ngaret kok malah ngeteri aku. Ya ora apa-apa lho, aku lek demi sampean ki lumrah. Gunungnya tak sebrak nggih dalan lho. Ngono aku ya tenan. Ora sampean iki pacar urung to? Urung duwe aku. Lha nyapa lho sampean kok takok-takok ki? Ya maksudnya padha lek sampean urung aku ya. Ya urung sementara iki. Urung nyapa? Ya urung di pacar. Ya mbok menawa iso kaya wong-wong ngono ki lho pokoke. Kau nyapa meneh to iki? Ngomongin sing genah ngono lho. Ya iso lho. Sepacaran lho terus menuju ke pelaminan. Piye? Oh, alah sampean ki demen karo aku ngono to. Ya iso diomongni ngono. Iya, ki sampean ki yo urung duwe pacar ya. Ya urung to. Menawa dhewe cocok ya jodone ya. Ya ampun, kita enek sinyal lho. Mbok. Nam lek Iya jodoh lho. kita Ki sampean urung duwe pacar padha ya. Lah iya pe. Sampean ya ayo. Grapyak pisan. Ki sampean yo ganteng sregep koyo ngene lho. Aku ki memang cekling ngene iki lho. Sapa lho kuwi Tik? Telepon ki. Ki lho berdolo ki lho anu Sherlock. Kok gegek ndak goleki kandang karo sapine malah goleki bardolo. Ora, aku ki golek sapine. Jarene ade mengke wis ada sinyal, wis ada kecocokan. Matur nuwun lho Dik Ipa. Ya wis tak kono golek sapi. Wah, hati-hati deh Dik ya. Cepat-cepat. Nanti kamu kenapa-kenapa. Ya Allah Gusti, matur nuwun. Wis digoleki katene disu. Amin. Nek Mbah Basar yo ganggu enek wong donga. Dadah Dik. Aku ngene-ngene pokoke. Iki kok malah turu to. Yo ngantuk ora yo turu to, Bro. Wis ero lek ngantuk turu nek ora umume yaene dituru lho. Kok iso turu bojone sik kaya ngono. Nah terus aku kon piye tak jak mulih ya ora gelem, tak jak petungan sing apik-apik ya panggah nesu wae. Wong Ya ngono ku lho rasane. Dingi-dingi aku ya ngono kuwi lho. Lho kira kok anggap. Nah, makane lek nesu, lek pegel, ndang iso memaafkan, terus akhirnya malah gentenan ngene iki gambarno. Aku sing jibek. kaya wae sing nesuke aku jian malih kono. Kir mas aku ki aku sikapku ki ya panggah lho ya ora tak rubah sing kari-kari ki ya Mas Des. Sing wis ya sing dilakoni ki ya jadi baleni ngono gitu itu ya panggah. Jadi aku ki dingin ki piye ngono ta. Ya kadang wong ki ora ngrumangsani awake dhewe lho. Sing iso menilai ki wong liya udu awake dhewe. Kono karo kono drama pas. Bagi wis to, sing wis ya wis aja diungkit-ungkit. Lah iki kaya ayu ngene iki gambarane gelem ungkit-ungkit sak gunung anakan. Anak-anak gunung ki sing piye lho yu? Paribasane lho. Lek masalah bab gunung ya aku ndak ero lho sing ero bojomu.
Meneng kabeh. Ngene lho. Sing tenang tak duduhi. Tak omongi. Kene. Wes ngomong-ngomong, aku tak sing ngrungokne. Wong wis wong ideng iki. Omongan yo ora titik temune wong jatuh yo bangga. Ayo masuk lek Nah, arep ning kene ae. ngono blok. Iki aku arep ning pasar karo. Ya wis nek nang omahe tak tunggune yo. Arep tak kancing, marane kok lek sing nunggoni kok nek dayo geting aku. Yo aku kancingan ning jero kene ndak apa-apa yo. Sepene lek nang aku tak. Yo lah mulai ngidul lan tak ning kandang piye ngono kan. Enggak kene mulai. Lho ning kandangan lho. Liyane aku yo. Ih, golek sapimu kaya mana? Prak yo wis diurusi pior. Dak. Dijak mulai ora gelem kok jemene jak ning kandang yo gelem tapi. Ya mbok menawa engko lek nyawang sapi, nyawang kewan-kewane sing lemu-lemu kae brak ya marem. Wis to yo, ora usah kok. Aku kiki sik males lho karo dhek. Bene sip ning kandang apa ning ndi kono bene tok nae. Krungu. Wis wengi ding diomongne sing ngono kuwi lho ora nek ditemu akhire sampe kesel sampe ngantuke mesuk ya wis bodho turu nih. Wis sampe ibat lan sawarap san. Wis ana aku mangkat. Dewe hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayane lek omong ngono kuwi lho yu. Iki aja ngono lho lu. Musyawarah apa wong dhek iki lho golek bener dhewe yo wis ngono kuwi. Apa nyawang awake dhewe gek nggrahi to ngono. Iya, jane lah aku wis apa. Cuma mengko lek panggandak lilih-lilih ae. Terus aku tekane ngendi jibek aku. Saya ndak usah jibek, wong aku ndak jibek kadek. Sing jibek aku lek kowe ndak jibek. Tapi sementara iki aku sik ning kene yo. Kayak wong turu ning kene bodohan, wae brak yo ning kamar po piye ngono. Jane guluku yo sampe lara rono ke. Yo piye neh lho sampean wis babuk kok kek. Aku sik omongan arep berdolo. Ya wis anu, wis gek adu sokono gek sarapan aku mau masak jangan terong. Wis nek yo aku nyilek lambene ya yo. Iya, iya. Len ndak jur hotel Mbah Sentot kerja iki. Tak yen nang omah wangi, mengoy nawangi. Si ceker nyapa lho rene. Tak getak ben pedhot jantunge ngono. Liwat kandang mbok menawa unyil yo ning kono. Sisan jamu omongan. Kok malah ngemburi dong. Nyil pakane wis akeh. Yo ora enek to wong ning kandang.
Malah tutupan lawang mburi. Si buka panggah ngarep. Wah, satu keranjingan malah baliknya nang ngarep kok. Ampun. Si Dani tak ketak tenan nek ning kobol. Nyapa Mbah Seto ning ngono iki? Mati dandane kok. Jantung pupul, jantung. Iya, rontok. Tak padani lho, Tok. Untung aku termasuk wong tuwek sing kuat, cara ndak mrutuk tenan jantungku. Lho. Rutuk ya dilem. Wong cengkrim ndas iki digarap. Nang jantung getak wong tuwek kowe. Nyatu nyapu lho terus lawang bareng wong tuwek mbok sing genah duwe polah iki. Ning sing kowe tak getak beli wong. Lho, ngono kuwi. Wis kancane sing getak dhisik kleru. Kono kok ndak kler wong sing kaget aku wayahe sing kaget kowe. Ya saiki getakan lho. Dor ngono. Iki kaget apa ora? Ndak usah pun. Napa Jawa nyanyi terus kene? Iki Jawa arep ngarit lho mbahku. Ngaret ning kene ora enek suket kok nyapa terus kene. Mampir. Jadi ngono apa ndak turut kene ora apa-apa lah awakmu Sundari wis ndek eneng ngono kok dadak. Tapi lah awakmu ning kene aku iki kadang iso guyon ngono lho. Lah, yo ngono kuwi lho, Mbah. Aku iki penghibur lho. Tapi bukan penghibur malam. Lan jenenge wong sapa ning kok hibur predhe ngono kaya luwak ngono. Luwak oke anggitmu tenan lho. Iso ngentekne barang-barang lho, Mbah, ngene oke. Iya bandane yatun kok entene. Ya iki gila lho, Mbah. Ya dengaran memang ra idur pentol. Iki mbok rada ndak penakan awake, Mbah. Sapa? Mbok. Inceh kok. Kenang aku demen Ngono kuwi. Ya terus. Ndak mandek. Woi. 1-0. Satu. Oh, wis 1-1 lek no. Bal-balan, Mbah. Wis sarapan poro? Untung, Mbah. Yo ning mburi kono no. Nyapa? Alah yo sembarangan duduk apa kono lho. Penak men sarapan. Karo rata enek sing ulang-ulang ning kok. Aku lah dhewe pinter tuku duwe sugih kok. Jaluk. Mangga ngono ae kan. Ora lho, Mbah, ya lek kurene mu sepisane ya mampir pengen roh kesehatane sampeyan ngono lho. Apa to, Mbah? Samin. Nyapa iki? Perayaan kampanye nang kono. Kaya Mulai ngarit. roh nggo suket to. Lah wong dadak teko. Ndu aku genane sampean sik genah apa ora ngono lho. Masamu ki rabun apa piye aku? Ya mbok ono lek kena katarak. Katarak. Ora aku njurene yo kuwi lho. Sepisane yo mampir ping ndone yo pengen roh kesehatane sampeyan ngono lho. Anis mimpi kabah ya. Ya tanggamu ya reno-reno, Mbah. Jenenge ngene iki lek petani ki usume mimpi kabah ditunggu baca ndak ning pitik ngono ka akhire. Ngono kae kesempatan kumpi ya wedok-wedok ngono. Wah. Panen to iki jawane. Mudah lho. Lah terus, Nolong. lah dek ora dihukum to, Mbah. Lah aku melu lek cak ndak cukup nyang. Ngono ki yo nek dhewe lho, Bun. Yo ngene lho, Mbah, aku sepisane yo pengen bulan. Kok malah misi iki piye ta sentak iki? Jadi bek apa ora ta sentak iki? Ora lho arep salin. Tapi ini ya jemplok atik gede-gede ram kok ngene lho. Rasa salin ae aku. Karo dene sapa sing disalini? Ya Allah, sampai kapan ya keluarga koyo ngene iki?
ndang rampungno to Gusti masalahku iki. Mirin tak kon nunggu kandang, aku njaluk sarapan. Yu cempluk. Loh, lah kuwi nonik Belanda ning kene. Bu guru. Bu guru. Beh, diceluki kok. Kadek wis niki Nyil. Ya boleh teko. Sampai tidak ero to Bu aku teko. Ndak ero. Jane fokusi sampean ning ndi to iki, Meng? Lah aku celuk-celuk arep ngarep lho, Bu. Aku iki lho ndelok blonjoan. Wih, arep belanja ya, Bu? Yo golek hiburan no, Pior. Kok ya dengaren to iki mengke kok. Sampeyan kok ning kene nggone mbok weke Pak Lo. Bu. Jamuan kok meneng ae to. Jane opo to wong sing dipikir? Kok bangetan. Mau sampean juga mau makan atau Bu? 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 Apa ta Pior ngaget-ngaget ya, teket mang. Beh, sampean ki piye? Dijak omong-omongan kaya ngono kok. Meneng ae to, Bu, Bu. Beh aku ndak iso fokus loro lho, Pior iso nih Sita lek fokus ning kene ya berarti ndak iso fokus liyane. Berarti wis fokus ning kene. Kene ndak kemuan, Bu. Ndak. Iya, ini kan. Konoan ki marahi fokus ta, Bu? Marahi lho. Aku ndak duwe to, Bu. Kuwi telepon ngono ki. Lah kok ning kene pendak arit. Biasa Bu, aku ki panggah nyeluk sarapan lah pan isuk. Wah. Lera sarapan yo luwe. Ben sehat ngono to. Baby mong wis Roberto lo karo. Beh, aku ndak tumen, Bu. Gimana enggak? Aku mergo mangkat ukat esuk. Aku wis mangkat awal. Lah sama dene goleki. Lek Bartolo. Sopo sih wis butuh karo Bartolo? Kok ora butuh piye to wong kuwi iki yo. Cara yo bojomu lho, kok ora butuh. Terus piye golek wayahe? Ngene kele enak-enakan kele. Oh, betul. Ya sing kebutuhan sehari-hari penak ngono lho, Bu. Aku cites lek dijak omongan mek meneng iki kok. Yo cempluk. Nyapa Nyil? Anu lho yo aku rene ngarep njaluk sarapan lho. Tapi Bu Guru dijak omong-omongan ora respon. Kowe iki gini lho yo, mripatmu lara to? Wong men. Rene yo tak omongi. Loh, saiki bisu barang to yo. Itu Nyil ki adek goblok. Belas dak peka lho. Dikode ngono ae. Jane nek apa to yo? Upangku coba terbantah. Ngapa lho yo? Bos lanang ning kandang. Ora enak yo. Aku mulai ngarit yo ora enak ning kono kok. Bartolo, Iya ora enak. kok iso ora enak iki lho. Wong pamit lho ning kandang, Pior. Ora enak lho aku mergo mangkat ngarit kat isuk yo. Oh, alah we ndak. Cetukan gak no? Ndak cetukan. Kok podo panik nek apa to yo? Siki serumet iki rumah tanggaku. Kok panggah ruwet ae kok urung-urung terus podo
rukun bahagia ngono to Yuyu. Yo ngono kuwi lho lakone omah-omah ki. Kowe sok lek omah-omah yo ngono lho, makane persiapan saurunge omah-omah kudu kuat tatak sak sembarangane. Beh, aku lek karo Desi siap lho, Yu. Aja pede, aku ndak siap. Wong kowe pengganmu mendem ngono kok. Walah saiki mari lho, Yu. Yo saiki lek kombo ya. Terus ning endi yo Bartolo mung pamite ning kandang lho biar. Lek masalah kuwi aku ndak ngerti, Yu. Tapi boleh aku pas ngarit wong yo rono. Apa yo ngono mbuhno? Lah iya, aku ndak jendak cetuk tenan, Yu. Tapi iki masalah siji, Yu. Aku wis luwe yo iki. Yo luwe. Madang kono nek aja liwat ruang tamu, liwat kono lho. Kadek ndak oleh liwat ruang tamunya. Ojo kenyeh. Walah Yu. Ojo ganggu lulu iki dina wonge pening wonge. Panas to, Yu. Ndak bileng wonge. Berarti lek panas lu dikai es. Mau riya. Es ning kulkas ki lho, Yu. Yu sak tak sapan Yu ya. Liwat kono lho. Iya, Yu. Masalah neh ngono pamit iki ning kandang lho gambarno wis luwet. Layak lho lek lulu pegel. Aku yo pegel kok ngene iki. Oh alah ternyata sapi ini berdoloi tenan akeh. Oh sugih tapi kok ya sruwegem to. Tapi kadang ya mogel nih lek ketemu aku. Kadang ya kena dijak guyon. Bar. Lah ini kene tas serwakmu ki. Neneng di. Akhirnya mau kelaru lah aku. Ternyata bener nek kene. Lah iki sapimu akeh ya bar ya. Dino tak omongi. Tapi ku oke. Ini kan lanang untuk kabeh lu jensip ngene iki bar. Ya nek sing lanang ya nek sing wedok. Lah iki seneng kene iki wedok kabeh. Oh, sing lanange ning ndi? Lanange yo seneng kandang sitok iki khusus Oh, diperes wedok kabeh to. susune. Iki sapa ki sing tukang meres kira nek iki? Enek nang kono pegawane. Oh, alah. Sik laren ki mau. Kok mundur tak? Mesti iki. Sampeyan ki kok enak wong tuku sapi sak kandange kok modele kok ora menghargai blas sih nyapa to? Kok malah ditinggal resik-resik ki? Wong yo bodho omong-omongane ngono kenek ngono lho. Mas yo aku resik-resik yo tak sauri. Yo ora Yo. tak nengi. Yo mak sauri tapi ki mbok yo ditinggal sik to lek aku nek kene iki. Ditinggal nanti tak tinggal ngalih malah ora yo Enggak, maksudku ya yo engko sik lek resik-resik. Jadi ki krungu apa to? jane wong piye to. Silmu rene ngarep tuku sapi apa arep nyeneni aku? Maksudku ki yo aja resik-resik sik ngono lho, jagongan sik karo aku. Sepiye? Cocok ora? Ya, tapi kok rodane sing guru piye ngono? Nek jenenge sapi perah diperes susune kadang enek sing kuru ya enek sing lemu sing penting susune akeh. Emang ngono ya. Enak apa ora iki susune? Lho, piye to jan? Ora ngerti sapi terus arep tuku sapi jane wong piye to jan? Ya aku ki mangkane teko, mergo aku ora ngerti mangkane tak tekone sampean kuwi lho. Ngene lho, jenenge susu sapi kuwi. Engko ben esuk karo sore enek sing ngepuh, terus engko enek sing njupuki rene dadi disetorne ning pabrik kono. Oh. Dadi awakmu karek ben sasi iki nrimo bayarane susu kuwi karo bayari anak buah yo karo kadang yo tuku katul barang. Terima bersih ya berarti aku ya. Yo iya. Makane lek nuku sapi sak kandang kuwi wis Enak. wis karek meredikan awakmu wis ndek bisnis ngono karek. 300 iki sak kandange. Kok mek 300 to?
300 iki juta lho. Oh, tak kira 300.000 omong ta ya. Ya sik tak ndelok-ndelok. Piye to Mbah jane sampean ki? Ngapa? Wis nglutrung ngejak omongan. Aku arep curhat lho, Mbah. Susah apa seneng? Ya nek susahe, ya nek senenge ngono. Wong aku wis popolan wong susah kok dadak curhatin ning aku. Ya masalah iki ya perkarane sik gandeng renteng karo keluargamu. Ngapa apa hubungane lho? Lho, hubungane salah aku mbiyen nyapu kok gandeng Dik Sun. Ngelingne sun. Mbah, nek dine. Mbak nyat banget diomongi. Nemen tak batil kaya iwak picik lho iki. Pih. Aduh. Daduk ya, Bos. Nyatu. Iya, ketatap iki lho, Mbah. Pak nemen aku oleh cor. Lah aku nemen yo oleh lengen kuwi kok. Ora lek ngepung sampe teko ngendi iki kok. Lah salah itu ngepungi aku kowe iki lho nyapa. Nek dhewe arep omong penting lho, Mbak. Kat mang apa ndak omong kowe iki? Ya omong jane tapi sing luwih penting urung tak tekakne. Enek nang sing luwih penting. Aku iki krasa nguyu arepe. Tak trene karo ngomong ya kenek. Ndak usah heran. Ndak ngomong. Ini lho, Mbak. Kan yo aku cedukan di IPA to, Mbak. Apa? IPA. 10 kuwi. Yo. Wong anyar mau nguning lho, Mbak. Terus Yo ketoke kan yo dek iki nek sinyal. Ngono lho, Mbak. Dek sing kan yo wis ndek enek. Dek jawaku ki yo demen lho, Mbah, dek iki. terus. Yo jawaku lek iso ki arep bebrayan ngono lho, Mbak. Lah wonge gelem apa ora? Masalah yo kuwi lho, Mbak. Lu kesae sing ndak penak iki nyang kono kuwi. Mergane aku kira tak yakin umpama awakmu kuwi sing arepe liyane Sundari kira-kira ora eneng kok. Lah terus awakmu rene tujuane nyapa arep taren apa arep dudoi apa arep kemer? Ya arep taren, bisane pindhone ya arep didoi, ping telune ya arep kemer kuwi lho, Mbak. Yo kate komplit men lo jenenge. Ya tak uyin tasmu pun. Lho, kok seduyuwi kon wudu akeh kok. Wis tak lek kowe sembarang saiki uripmu wis bebas. Karo dene anakku iso reneng. Wis tak sak karepmu penting wong gelem ke awakmu ya arep wis kono-kono. Berarti ra masalah ya, Mbak. Ora masalah. Sing masalah ki kono karek gelem karo kowe apa ora ngono lho. Masalah ya kuwi lho, Mbak. Lah iya. Cetok neh. Cetuk neh masalah berarti ya ngono. Saiki sik tak nguyuh kowe arep nendi saiki ngono lak aku nguyuh apa kotone? Nate lho, Mbah. Lah iki tereng nguyuh kok piye tak perlu tak gondeli pisan lho. Engko arone aku kayak Oh, kaget. ning karo arit ngene lek gondeli. Jadi arek krek. Ora yo sik budul sik kangge ya. Kangge harus apa lho, Mbah? Ya sik rencanane yo sik pengen dibojol aku. Lah mbok tuwek mbok sing nyebut gini yo lho. Ala aku nyebut tapi sing ngesel ki ndak bisa nyebut ngono lho, Bol. Mambu lemah. Tantang ki ngarep kono, kok arep nunggule kunci apa piye? Ora kok iwang apa piye to, Mbah? Ora butuh aku. Butuh lho, Mbah. Ra ngerti butuh masamu gendeng lho wong ke. Iya ya. Lah wong lek ora ngerti butuh, gendeng. Ah, ngono lho. Oh, pas nah level iki. Masane kancane ki asu kok piye? Duwe pas. Dia pas apa to, Mbah? Gula. Baru nutul sampean tok ngono. Tandang ki ngarep kono. Ndak baturi yo. Apik, Mbah. Sampeyan ndek dolanan ngono bareng to. Ngapine tak jujai kono sing kayak sapine badul ngono kene. Enak kuwi lho. Iku tak kekek. Ya ternyata ki berdolo sugih tenan yo. Ki seru keperam. Sayangnya kok bojone kok wis loro. Terus piye yo ngene iki?
Weh, ndeng gendeng. Kowe iki nyapa guyang-guyu dhewe iki. Sopo lho sing guyang-guyu ki? Lah wong kok kene jelas ketara awakmu guyang-guyu kowe nyawang aku ya. Alah-alah ora. Kok pede men lho wong aku lho nyawang sapi-sapimu. Wong genah sampean nyawangi kene kok dadak selak barang lho. Sopo to? Aku mek gur nyawang sapimu ki lho. Bar. Ayo pitungan regane kono nek kene puanas aku ireng aku. Yo kok dadak omongi kok mbok brene lho. Kemana bar mak aku kepira? Demoy 300 kok. Wis penak lho awakmu ki 300 iki karek ben sasi wis ana asile. Iya 300 to. Piro? Ya 150 ngono. Oh, polo sapi sakmono mbane padane sapi 20 juta kok pengne piro aja urung lumbrah kandange iki ora nuku lho karo lemahe. Ya ora ngono lho, maksudku ya oleh 150 ngono lho. Ndak oleh lek 150. Lek awakmu ora ndek dhuwit rasa nyang-nyang sapi regane larang. Oh, alah 350 yo mbok tak tukune to. Apa tak imbui pisan? Piye to jan bocah? Jaluk aku iki 300 lho. Kok iso malah dituku 350 tenan apa piye? Tak imbuane, njaluk piro to? Wah, kok Dadak. Onyek. ulung jatuh nyang-nyangan 300 dinyang 150 tok yo 150 oleh sapi 6 lho mekan urung kandange urung lemahe sapa sing ndak pegel ngono kok Yo ngenyang kan yo ora nggawa to mek gur ngenyang lho. Wong yo sapimu yo utuh sak kandange nek kono. Yo umpama aku ki wayah ndek masalah keluarga ngono jiwa bajulku kumat ngono sapi ki sak minimbane sak kandange sak lemahe tak wehni kowe lho. Jiwa bajul musim piye? Lek lanang tenan tunjuk nomahku. Iki jenenge iki. Wis yo tak tuku 300. Kok tak TF? Lho, clok. Awakmu ki arep transfer aku apa wis njaluk nomor rekeningku apa duwe? Alah. Nomor rekening kok sampean kirim ning WA apa saiki? Ya sembarang ning WA yo kena karo iki tetepan apa arep nesu. Lah terus sampean ki lho yo ngenyak-ngenyak aku, wong aku ki pelanggan kok amen dinyeki ae. Kok iso pelanggan yo ora ngono lho wong anek muni ngono jenenge mung nampa kok jerumen. Berarti ki deal. Yes, deal. 300 apa 350? 500 tak tuku. Deal? Deal. 500 juta lho iki. Iya. Tambane ora? Timbane kok nyeki aku. Ya wis deal asli yo ya. Deal ya. 500. Ya. 500 deal ya. Ya. Deal wes. Tahun 300. Oke. Yo ngene lho. Cetokimu wagelne. Somongane ra penak, manasne kuping. Tapi ki lek ora petuk ki ya pengen petuk.